Gula rampung buka saka sareng ngono-ngone Ketos
wis dicawasake lelagon Idul Fitri. Iya. Ora ngono-ngono. Iki mau sore dinindikake Pak Kaur. Udara 70 tahun angadani upacara bersih bisa saben-saben ing dina riyaya Padha. Miturut Gutek pancen ingatan biyen Suwardi bapakmu iki kaping 28. Terus aku dhewe wiwit taun 92 nganti saiki hitungan wah ping 30 punjul aku aja kaya ngono mak saiki tak tuntut niat nuntut apa wiwit biyen kula saben-saben kowe suwandene bakal ngaturake lagon anyar. Saiki kanggo gemene wanci kowe arep ngaturake lagon anyar sing kepengin. Iya. Pancen wis tak sangkani kok no. Larase slendro pakete 9. Lelakon Manuhara. Lelagon Manuhara. Tak kenal maka tak sayang surasane ya pancen upamane iki mirengke kepenak nanging syair utawa lirike ora langsung bisa diterima di masyarakat. Ayo mengko nyuwun tulung marang panjenengane adimu wadon Nduk Arum dasare sak mengko sarjana kesenian sarjana seni sing supaya nekesake lagu Langgan Manuhara. Iya. Ya. Banjur sing ngaturake dawa sapa sing ngaturake Langgan Manuhara sapa? Ya kacake sithik kurang sithik nek ora anak wadon Mbak Yune Pandan sing jare kaya cabe rawit pedhese ora jamak. Sabab saka pedhese nganti ibune karo bapakne iki wedi karo anak wadon. Ya kuwi sing mentil iki ya kuwi. Yen dikarapi mbokne mentil ora mentile saiki dadi semoro kuwi. Iya. Lah. Yo, iya piye? Nah, Pandanmu nanti kamerane siap ya. Langgan Manuhara dados. No. Dandang gula. Seluruh kabeh kanggo berburu kuduan dasih manis
cek dan recek sunduk dudu sing nutergo nanging sing nuterbo terbo ki tegese sungket ngajian lakoni dadi wong bawahan wong idak-idakan sungket ibarate mula kudu andase kudu dadi bature Nggih, kula niki mau nggih maca niki. Nah, nggih kula cek dan dicek ya. Sawu-sawu maca-maca nang Purwodan minta kamus basa Jawa. Karepe mengko ya. Terus Mong dadi kanthi Mencorong
no. Meh no sebut nang ngerep. Sejune kok. Adi boleh nang iki. Rasakno itu nang emper. Ayo. Karo janjimu ngarep adimu wadon. Nggak arum nang supaya sawetara ngaturake ya kuwi anane tak kenal maka tak sayang. Ini sastrane ndah men karepe ini ngopo. Anu ngaten kalian Mbak, kami Mbak Ibu. Nggih, dipun Saderengipun Mbak Arum Nektar. Menika kula bakal matur sekedhik menika gandeng dipun live streaming kalian keluarga. Saking pundi karo Mas Ngawi nggih? Kalih Ngawi ora Ngawina gak aku. Menika wonten panyuwunan ingkang lumantar live streaming ya HP. Menika saking keluarga Banjarmasin, menika nyuwun limpang asmara. Lajeng nyuwun langgeng kula wau saking keluarga Bapak Tunggal dari Panjenengan Laos kalian saking keluarga Bapak Sri Irianto boten ngarani ning kala wau wedok menika ngarani aku sing iku njaluk kodang kuning. Nggih. Lajeng menika wonten malih saking Bapak Murni saking Karanggeneng Polanharjo. Pak Murni saking Geneng Polanharjo. Karanggeneng. Menika wonten bebungahipun Rp200.000 menika nyuwun setunggal langgam Sidoase kalih nyuwun langgam Dadiati. Nggih. Kalian menika dipun tenggani kalian keluarga agung saking Bapak Rubino Wijaya. Oleh Pak Rubino. Ya aku yo utang karo panjenengane. Lagi sing taun kepungkur. Nah, kalian orang ngaturake dadi keparinge Pak Rubino sak keluarga kagem nyentun. Kagem nyentun swargi Mbak Titi. Mbak Titi. Nggih. Nah, yo iki yo nek layang entuk nibeng panton. Wacanen eneng isine apa wis kono ngatmu ngono. Tahun kepungkur menika saking keluarga agung Bapak Rubino namung ngersakaken langgam Idam Sari. Oh, ngersakaken langgam Idam Sari. Pak Lalu ya. Dalem. Iki diwaos sisan nggih. Oh nggih. Nggih. Siap. Mohon bapak sing tekan kono Pak Rubino ngakunya tekan kono kuat. Dalam madhep ning kono lho. Kene sepi Pak. Iki lho. Aku yo gumun aku dia. Iya Dok ya. Ya wis. Ini surat pertama. Oke. Dari Bapak Badio. Buatun. Sak keluarga. Bapak Junggung Darmoyo. Minta lagu 1 Jaiwono, 2 Jaipong Baji Loncat, 3 Ojo Dipleroki. Niki wonten tingginipun setunggal sabu. Kono itu kok enak. Niki setunggal meneh. Ya, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cange kalian warga Jedes Pongan. Sugeng Riyadi mohon maaf lahir batin. Nyuwun gending 1 sarung jagung begadang kalian langgam gagat tenjan. Matur nuwun. Wassalamualaikum saking toko Budi Agung Polan. Oh nggih. Hubunganipun kalih atus rupiah. Bapak, Kalih atus. Yuk. Dalam. Oh, nggih. Tidak diseglok barang lho ya. Ya, akan sembahipun. Nggih, terus enten mulih niku sing derek metu. Saking gene Pak Sri Irianto.
Sing ngene Pak Sriyato teng jero tas. Teng jero tas. Tas gede. Nggih. Ya karo gimana pecel no. Nggih, monggo. Sektor nanti sektor. Sektor. Bubuk. Nggih. Mana? Pak Mbak Cange. Mbak Cange. Kacangnya. Menika saking Pak Camat. Iya nggih. Nggih, nama kersakaken pepeling. Oh, Oh nggih. nggih. Ini saking Pak Tunggal. Nyuwun gending. Atur dumateng Bapak Jung Darmoyo sarombongan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Boten kesupen Bapak Tunggal sekeluarga nyuwun gending setunggal minum nyamak kalih gending rengu bubuk kasmoro. Mugi-mugi gending menika kenging kangge jampi saya cekap semanten orek-orek Bapak Tunggal. Nggih, kaos sampun marini napa Pak kaos Pak? Kathah. Alhamdulillah kenging nggih badan nggih jenengan yo mboten tugas napa-napa nggih. Aku lah. Tapi kok diparingi Pak Tunggal. Inggih bagus ya. Makanya aku takut karo. Nggih, sampun menika Pak. Kalau menteri iki takut. Ya. Ndak lali no. Utang biyen dicaoske saiki. Nggih. Nyidam sari jaluk sing bawa ngarani Victor. Mas Victor sing bawa. Ya Mas Victor kene. Perkencang dengkulku. Lah kendangane ngoten kok. Ora gabungane iki dudu ngetruk. Lah apa? Sampe nanggon tikrukan monggo. Langkah gambang mon sahoe. Lah kegawan apa iki? Mas Victor. Nggih, Pak. Ya. Ini nyaur utang Mas Victor. Nggih. Bowo dandang gula nyidam sari. Sing kelingan to? Nggih, tesih kemutan kok kalau iki. Engko nyuwun berkah bumenuk. Oh, sap. Ito. Ya adate ora keparing ngadeg nek karo kowe sak dulur. Apa nggih? Ayu. Nek ora mbok rayu do takon dosa sarang tempara. Oh, ngaras. Lha iku juga rasa karo kowe. Pundi anu teh? Nek ndi? Benuk nang mburi. Lho, arah masak kok. Masak dengkulmu iki. Lah tak buri kok apa nguyo? Nang mburimu ora nang mburi kono. Nah, Niki kula sing bawa. iya. Oke. Neno. Oh, bawane mata to, Pak? Bawane mata to. Ora jaturan. Nggih to. Wis kono. Pajar netrum dalange. Duh mangai. Nggih, nggih dadak marah iki kok apa to jane iki? Oh, karene ngono lho, pokoknya ngono. Lah kula nggih nerake jenengan nano. Dawa ayu. Tak kira pararan. Barang. Iki hormat karo sing bawa. Gandeng sing bawa iki
bujel mulai kok dijelasin ngono tok jane sikil ra penak kok bujel ngene kuwi nek ora bujel ya dawa aku lo bisa ke Jawa nggih mame ya terus aku jaleng ati kaya ngene rasane wong nandang asmara kakean siji samane kerusuhi lho marai samane kerusuhi marai kabeh meneng bae kok ngurusi kok biabak narik ya ora nggo rasane kok kadoran ngrasake kaya ngene wong nandang asmara gigit kok cerewet situasi kok suwe-suwe nek ya apik nek ora ngono ora apik apanya nek pas lamah ngene ya udah ngerti banget ora kasamarat nek karo wong ulung komplit ora kasamarat kok orang komplit itu apa? Maksudnya? maksudnya ya setugel Oh, tes tugel itu berapa lama? hah? Iya terus ya jenenge modele ora kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dewe dengae teko enggak kok nyandelke teror sama ambil dewa do dewa jawata walas sono lewat mami pecet kuat ya macam-macam nang jenis wongan ini wong nek budaya nek iki lho lelu iki pangkat lelu ora kok lelu terus jarke malah dadi salahe karo kecepatane lalu masane rene pisane amaran nyawa wah alah mencai mawon makalah orang-orang kaya wonten iki mahasiswa jurusan pedalangan alah apa nggih jurusan pedalangan apa tak kira sapa ndak iku kok iya iki semene iki do percaya bujel kaya ndupak kemerak kepiye ya gampil godas dasmu iki sok ngeprang godas iki Pak yo keprang itu do sikil to cara kok pastelan keprang keprangane apa kalau jalan lagi pancar ya sing jelek padahal lagi kesuwen bagus lah soal ini jadi gue teh dino iki tanggapannya kok gedung lah Mas salah iki manto tanggapan bisa berarti panas-panas itu manto ngono kok ngene ditekuk nanti kaya ngono lah niki dulu kedawan iki tangane ilang ora aku ngerti ditekuk kaya ngene karo ngentokke gelang ya ra lah napa tangane ilang wah tanganku ilang wah tanganku iki lah mau nek kene lah terus tanganku iki lho ilang ate kaya ning cat ning kedawan bakul cat coba cat mawar besok kapan
katekan jejer lan wong ayu karo window mimik umpamana nakoda tanpa brau sasara ing colotri bener iki kok dipepetri sampah kok dipepetri colotri iya hitam saria Mas Peter Rije langgane nyuwun bantuane Bu Menuk Korwadi. Ya kowe matur, Bu. Bu nyun anu apa nyun tembangipun Tadi nyuwun ni apa bisa metu maksudnya gini saya duwe susu nang omah ya ora ya wah lembur ya Mas Timbul ya siap Mas Timbul monggo Matur kalian keluarga besar Bapak Rudino Satrowayan aturaken punuwun nuwun nyuwun pangapunten menika kasih dipun napa dipun nyanyekaken sapunika nggih nggih pangapunten sanget mugi kados norno ing nggih lan mugi derek memuji mugi-mugi Mbak Titin tansah manggih swarga langgeng. amin amin yuk Mas Victor ngajian piyajine wong semono ning jogate luas ya. Lah gitu. Nek atase tangane guru semono kok ya pintere batu-batu ngono lho. Wis. Pengen dikates. Ngono ki kan sesuk ya petak.
ngerti-ngerti tidak hancur. Ya. Luar biasa. Luar biasa. Binasamu Biasa. Luar biasa. tur ngetulke sekaraning kendang sing kepiye-piye kok nyandak lan bisa. Pak, nggih paribasane kedah amung rasa antarane penari karo penendang iki kudu jiwa majik rasanipun. Kula ku beplar. Ora mudeng iki langit. Gumawa apa kowe? Nggih, Bapak. Mas Petor, Nggih, Saudara. ini aku mau ngarep matur di pambiyantune Nggih. Mbak Arun. Oke. Diaturi maju Mbak Arun, Mas Petor. Apa sementara maju niki, Pak? Iki mau pundhutane akeh. Nggih. Monggo salah setunggal pareng nyekaraken. Nggih, ditenangani setunggal tugas setunggal. Saya mau tawas yang bernilai. Nyuwun pangapunten sedaya dosa karepatan kula. Mugi saged lebur wonten ing dinten riyadi punika. Walik, Mas. Ya dengan niku sing langkung sepuh lho, kudune sing matur ngoten niku kula. Wong nyuwun pangapura ki ora non tuwa. Aja. Sae ugi sing sepuh niku mangsane yen akeh luput akeh dosane yo nyuwun pangapura. Oh iya. Ada juga sing sepuh terus ora kepareng nyuwun pangapura wae. Wong ngene iki lho Mas Victor. Nggih, pripun, Mbak? Pribadi sing luhur iki ya kaya Mas Jumpong iki. Ora kaya dagelan kok ngoneke dalan cerewet. Kuwi terus kepiye ya? Ngono kuwi kok dosa. Ngono kuwi dipidono apa penake yo? Gantung raket kan pancung ya. Diulet bae kok bisa. Diulat. Bocah kok kaya berambang. Oke. Ya, Mbak. Kalau ngene suarane karo Lombok pedes kuwi. Kaya brambang iki sepiye? Lah, berambang. Nek semono ki ya ora brambang. Lan apa? Brambang. Bawang. Bawange bawang lenang mung siji dil. Oh, Bawang bawang cilik mentil. Mas, nek cilik niku mentik. Nek mentil niku ora karo cilik. Ngoten. Mateni karo cilik mentik. Ning nek cilik kok mentil. Lho niku kok ora kado purwokantine. Lah nek mentil apa? Nek mentil niku karo karo bojone. Kula matur dhateng Mas Jungkung semanten ugi, kula kathah lepatipun nyuwun pangapunten saestu Kang Mas. Nggih. Mugi panjenengan sak brayat
pinaringan awet sehat, panjang umur, diparingi rezeki ingkang langkung melimpah malih, ayem tentrem sak kulawarga. Amin. Mugi-mugi Gusti ngijabahi. Amin. Lan ugi warga jetis popongan, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat. Usahanipun saged langkung lancar malih. Mliginipun kula matur kagem Pak RW. Asmane siapa? Geri. Mas Udin. Mas Udin. Halo, di mana Mas Udin? Mas Udin. Nah, nang Buri Kelir. Oh, ini satu-satunya warga jedes Popongan yang merindukan. Bapaknya bukan ada bapaknya. Belum tahu ngerti ngucapi sing asal kendang. Ini apa nih? Loh, rindune wong napa nggih paseduluran. Oh, iya. Bahkan beliau berjanji nanti tahun depan jalan ngajengan ini udah dilebarkan. Iki lho Mas. Mungkin apa? Oke. Yang jembatan sing enten jembatan itu badhe dilebarkan. Mungkin dijebarke Mas. Yang sakit dalan yang kula mereka kan jebarke sisan ya Mas. Itu wilayah. Terima kasih sekali, excited sekali Mas RW, mugi-mugi enggal pikantuk jodoh jatuh beramin. Amin. Keren kan, dan ini kuwi merindukanku. Kaya wis bar ditebas. Wonten dawuh nika napa panggonipun? Niki wau punten kathah sanget. Di antaranya disebutkan saged napa sing dipilih Sarung jagung, begadang, gagak tenjang. zakat ya. Pak Camat mau mboten kepilih. Kepilih. Terus apa Mas? Pak Sri Irianto bukan boleh. Mas? Nggih? Heeh. Situ aja. Hati-hati. Ya, barangnya gede Mas, barang. Oh, barangnya. Barangnya kaya ngopo tuh? Kesehatan setunggal meneh. Apa? Pak RW anu nyuwun pidana gantung. Aku anggere kalingan Andika Arun kongkonan Pak RW iki ngantos sayaene. Nyuwun pangapunten lha kula mboten ngertos menawi beliau itu Pak RW. Tiwas tak kongkon kok ke sate. Sebenarnya Pak RW. Dijoli duitnya ya ora kersa lho Mas. Kayak ini mau Mbak Arum mau minum apa? Aku mau es buah Mas. Lo berapa? Tekan Solo ora ketemu. Bener enek wong dodol wong botol-botol. Es buah. Hati-hati. Bawanya Mas Victor Paling kenapa ingkang gerong kenapa? Girong mawon. Gerong mawon. Mas Ipan monggo. Mas Victor mboten ketinggal lho Mas. Oh. Apa diunggahke anu mereka? Enggak ada perangkatnya lah. Ya ya. Window